Yayi Janaka napa? Keparenga kawula ngampil pusaka Cakra Baskara kangge nigas jangganipun Arjuna Pawura. Tanpa karya karen mekan Gusti. Siadi aja duweni atur kang kaya mangkung. Kabeh wis dijlentrehake marang Kakang Semar ing babagan pati uriping manungsa yan. Nanging kang baku kalungguhan iki ana kadadian kang aneh-aneh. Coba sawangen kae ana sak tengahing bengawan. Kunarepaning garwan Yayi Wara Sembadra amung kumbang kambang ora bisa kentir saka ilining banyu. Siadi tak jaluk sangenana ya. Menawi mekaten kersa paduka kula estakaken dawuh Bapak Prabu. Yo, ing Galayatana Dimas. Kakang ana ing Korika Swargan Jati jeneng sira mlaku luwih dinginipun negara. Yen to Yayi Arjuna nganti kantha Panora wong nglakoni lelakon iki. Kakang Badranaya nggih wonten dawuh. Pancen sawetara disuwak anggone bakal nyangini Wara Sembadra. Malah kepara Yayi Arjuna diupakara luwih dhisik Kakang. Oh, ngaten iki kula nggih kersa paduka sinuwun. Oke. Mon. Pak. Oh iya. Putraku nggih Wisnu. Timbalan ingkang adhawuh Rama Dewa. Mingsat semune bakal darbiatur marang pun Rama. Keparenga kula matur wonten ngarsaka duka Rama Dewa. Enggal matu. Saksedanipun Bibit Wara Sembadra kula mboten tega kalian kahdiwananipun Paman Janaka Rama Dewa. Oh, kaya mangkon. Nuling. Ya, Nurama itu awit jeneng sira pancen raket kalawan paman. Mula tak keparengake jeneng sira sumusul ana ing Madukara. Menawi to menika kang dados dawuh paduka, kula nyuwun pamit Rama Dewa. Ya, boleh ana paman. Kula nyuwun tambahin pangestu Rama Dewa. Manis diri
Kakang Semar, kula sinuwun. Kulunanku Gatotkaca. Dumadung dawuh Lan jeneng sira Garing Petruk Bagong. lan ki wonten dawuh Senadyan to kaya mangkono ora ketang amung sak gebyaring konang kang miber sak tengahing ratri. Aku kepengin mangerteni apa jalarane nganti Wara Sumbadra tekaning pati. Mula Kaki Gatotkaca. kula dumadung dawuh Jeneng sira lan para punakawan tak utus jejaga marang kunarpane Yai Wara Sumbadra. Mbok menawa samengkono sisik melik bakal ndak awat-awati saka kadohan, yen. menawi mekaten sendika mangestoaken dawuh Kakang Semar aku njaluk pamit. Iya, sing ati-ati. Gus, Mobodranaya Yawa kok jenengan boten nangis? nangis perkara apa Ditinggal bibi, sing nangis wis paman Janaka dikaya apa nadyan to Bibi Wara Sembadra amung tiba garwane pamanku kanging nalika aku maksih timur kaya-kaya Bibi Wara Sembadra kuwi ora kurangi ora konsisten. Nikane mboten nangis. Otot kawat, satriya otot kawat balung tok. Kok balung wesi. Balung wesi kok nangis ki. Ampun mun. nadyan aku toto lair ora nangis kowe ora nyawang ragaku Badranaya Nggih, kula pancen ngerti. Nggih. Pripun wong jenenge lakon kok ya, Truk? Iya. Lakon kudune Lakon. Kon ta ampun getun. Ampun nangis wis. Nah sapa wonge wong cilik diopeni lho, Pak. Nek nangis mergo keluwen ora apa-apa. Ora perkara kuwi. Kecilik diopeni tetep nang ati iki lara. Lha seumpama beda karo aku, Garing Petruk beda. Ya bedane. Nek suwe mati wis tak ikhlasne. Cek dum-duman warisan. Aku kok dum-duman warisan. Yo, Pak Deh. Mak oke kok. ora apa-apa wong aku duweku mung sarung tok wis tak kei sarung siji-siji. Mpun Den pun boten samuwun. Dipun sesuwun kemawon. yo dikaya ngopo nanging kaya abot jejiban kang sinampirake kelawan Kresna aku kudu ngupati sisik melik nganti Bibi Wara Sembadra bisa prapteng kalaya jalarane apa mula Badranaya Garing Petruk lan Bagong wektu kalungguhan iki ndak jaluk jeneng sira jejagana papan kene Nggih. aku bakal ngawat-awati saka kadohan Yawa Nggih, nanging meling kula nadyan saking ketebian sampun ngantos netesaken lho Den. yo tak estoke dawuhmu wong Ngaten aku jaluk pamit Nggih.
Aja melu gak. Aja melu nangis lho. Melu nangis. Ora perkara melu nangis ki ora. Aku ki gagas. Gagas apa? Awake dhewe iki entuk tugas. Yen awake dhewe sirahe nang endi? Ya awake dhewe sak sirahe. Ngono lho. Lah terus sikile. Ya awake dhewe sirah sak sikile. Tangane Angel men to. Angel rasa digarap. Lho, kok kaya apa kurang rasa digarap iki? Tegese iki satu anggota tubuh utuh ngono lho. Tuh. tutuan. Mutuan. Gak dipeceli. Iki godhoke kangelan ora dipeceli. Tak percaya dhewe kok. Aja terus Pak. Aku asal. Bukan tapi bapak karo bapak piye? Entuk jejibahan jaga Kunarpa. Jaga kok punar, apa ya jaga apa? Ya yo kasunatan nek dhewe jaga. Mbok ngadeg to, Pak? Kok gak penak lungguh nunggalan. Awake dhewe iki jaga. Oh, ora kan. Wis didek dolan ana lho. Iki lho, Deh. Genahe Dewi Wara Sembadra ketutupan semak-semak iki. Kok semak-semak? Kok semak. Kok semak-semak? Kali semak-semak Iki lho, Iki ngetok iki lho nek iki duduk semak-semak. Dewi Wara Sembadra ketutupan rumput bergoyang. Lho, goyang. Senengane kok. Ijik ning kono lho iki lak kaline ning kene lho iki. Sing baku awake dhewe kudu ikhtiar. karo tawakal. Ikhtiar nek ora nganggo tawakal percuma. Tawakal nek ora nganggo ikhtiar mubadir. Batin. Kandhane kok. Ngono kuwi. Mula piye? Wis to Pak, jumelok sungkawa to Pak. Aja susah nemen to, santai wae. Aku ki santai. Heeh. Ning pancen kahanan kaya ngene iki sing tak gagas mung siji. Apa? Mau kok ora nganggo sawur kuwi lho. Ora itu. Heh? Ora itu. Aku ti pas jagake sawure kuwi. Ora geti. Ora gede lho. Sik. Kok Bapak jagane sawur ta Pak? Lah kuwi lumayan nggo tuku buku kok. Samure sing enek duwite iku lho, rinci-rinci Kowe iki lagi mati. contoh. Lumayan mbok go tuku buka. Lah wong we poso awakmu tambah sak gajah. Kok kowe pala, kowe poso apa piye? Aku kuwi menunjukkan pada orang bahwa puasa itu bukan merubah fisik. Tadi diketokke, oh poso saya sehat, saya seger. Sing ngomong sapa? Iki Sehat seger apa? Kowe poso. Ten glembreng Aku percaya Bapak sehat poso sehat seger mergo apa? Apa? Mergo sambil dodolan. Apa? Iki totek. Lho, yo kuwi mendhe sambil jajal gak ndek sambil ra ndek pemasukan ngowok lho. ning pancen kahanan iki piye ya? Kahanane pancen lagi Susah ya jadi kae susah to, Pak. Saiki kahanan koyo ngene mo. Dewi Wara Sembadra kaliyanane koyo ngono. Terus Terus dhewe kondisi lingkungane awake dhewe ora pati aman. Gunanku enek Karena rajan akeh maling. Akeh maling. Gunamu enek no rondo apa ora? enek. Nggone bapak ana rondo apa ora? rondo. Anane rondo iki. Rondo. Kowe apa aku? Kowe. Rondone ya dirondani. Dijaga. Mergo Mergo timbangane bapakmu mlebu nunggon rondo kuwi. oh iya bener. Cilaka no. Cilaka. Simbok ngamuk-ngamuk ora ora anake ra entuk jatah. Dari congkrah ra karu-karuan. Nah, Iki nek miturut bapak kuwi jaman kala subuh. apa mo? Kuwi Dadi jaman pancen kala kala subuh kuwi nek direalitakan ning nggon jaman saiki kuwi pergerakan ekonomi sing luar biasa. Jadi kabeh ngrasake Rasa perubahan ekonomi sing luar biasa iki ngrasake. Ora mung Indonesia to. Kabeh seluruh dunia merasakan pergerakan ekonomi sing ngagetke. Jadi psikis lah istilahnya. Sing apa? Mengagetkan psikis. Kaget. Koyo ngene. kaget. Seto. Kowe ambune ora enak to. Aku pasok rank. Masa ora enak kan? Lho, jerene wong
ustaz, ulama, kiai, abape wong poso ki ning donya ora enak. Besok nang akhirat wangine ngedap-ngedapi. Lah nek sing tenan, kowe nek ora percaya cobaan. Lho, kecing, mbok kecing lho. Enak ya, Gong. Iki yo aja sembrono. Wong ki ora sah umuk. Kok umuk to? Wong poso ora poso, wong iki padha aku iki. Aku ora poso. Aku ora poso. Ora poso seneng kowe. Ora poso Lho bangga. kancane ustaz yang adan entuk mangan. Iya. Iki kok bari aku mangan. Sing dikarepke iki adan entuk mangani adan subuh kae go tandha nek awake dhewe wis krungu adan subuh kuwi wae awake dhewe mancik poso ora entuk mangan ora entuk ngombe menahan kabeh nafsu kabeh kudu diempet engko nek wis magrib adan magrib lah lagi batalne poso contone ngombe maem kuwi ora kok setiap angger adan terus kudu mangan ngombe iki ora ngono, Gong. Dadi aku mau ndemok susu. Susune sapa? Susu paling Kok Bapak mau piye? Kalau sebo mau piye? Kalau subuh itu pergerakan ekonomi yang sangat luar biasa. Jadi ono beberapa kok ono beberapa penemuan bahwa keadaan ini lebih ngeri kalau zaman tinimbang zaman reformasi. Zaman tahun semono pernah geger. Ekonomi melemah. Ning iso bangkit meneh. Ning iki ora geger. Ning ekonomine melemah bahkan melebihi zaman semono. Dan pulih iki angel banget. Ki ora wong sugih, wong ora duwe, wong pradesa, wong kutha kabeh padha ngrasakne. Mula kuwi ya awake dhewe menungso kuwi kudu kuwi mau ikhtiar karo tawakal. Nek ikhtiar tok ora tawakal ora enek gunane. Tawakal nek ra nggo ikhtiar percuma mubadil. Itu terus karepe bapak piye itu. Aja lali karo wajibane dhewe lho, Mo. Cek tak tontone sik. Iki aja sembrono lho. Ora dirubung laler kok diparani yo. Apa ya to? Iki sembrono manjro. Ayo, Ayo, Rek.